Maju rono. Ayo, Dek. Yo. Bunda-bunda cantik boleh joget bareng. Ayo, Bunda. Hey. Sing gede pang ngapuramu nimas pepujanku jejak hatiku sambungku ing wajib alu Mas Wakit, ayo Mas Wakit. lu beda saremu kalawan garwamu Oh Mas Wakit, dapat iki panggilan loh. nampani duit pirang-pirang kok ngerti asmane sapa? Apa? Aku rung kenal. Ora ngerti wong iki bogel mania. Ya aku ru, iki sing teko ki bogel manianya Ya ora enek nek Indonesia. ragil. Ora enek, ora Bolos. enek. Ora enek. Grup apa kayak ragil bolos. Sing di. Sing ragil santai lho. Sadaqallahul ngadzim selak dalu Mas. Nano. Minta boyo Masak. Maju. Mundur. Mas Wakit. Joget sih kene Mas Wakit. Ayo. Cabut dulu, terima kasih. Sing gede pang ngapuramu nimas pepujanku Ragil. jejantung hatiku wah cayu sambungku ing wadidal ngrobeda saremu kalawan pacarmu gendong gawa ning kasur cayu remo ing atiku iki kleru banjur ngelingi bocah ayu iki biasa dik apa tenan sida dadi sekop-sekop cakelu tak kanthi sekop-sekop
dikopo geman sekop-sekop Sekop para Mas. sekop ya Mas Ayu Iki wis disekop. Wis. Wis disekop. sekop 250 ngono kok ya cek Iya, kurang wae iya. sembah nuwun lho Mas sampean ki rasa ngono karo kanca dadan nah aku nu gak nampani saweran aku kanca-kanca kuwi lho do ndridis kabeh penyanyi-penyanyi oh sosone jadi tampa Iya. anu dadak ditampa barang Iya. Wis to anak yatim. aku iki tenan dadi MC perang-perang tahun gak nampani saweran aku tenan Selagi- Bu kula niku dadi MC puluhan tahun lho Bu kula tenan saweran kula isin kula mboten enten ya Gak ada. kula bocah resik Monggo yang badhe mengisi. Lagu selanjutnya. oke cerewet Arsika. sing mburi ngesusok ae nano Minta nano boyo urip hanya tiga masih saja es dawet Banjarnegara jor putri tulis yo terus bisa nyuara nganggo sarwa matur sembah nuwun Mas. berpasangan berpasangan Pasangan janji koko janji koko janji koko saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk sakinah lihat kebunku penuh dengan buaya ada yang putih kus dan ada yang merah rayap setiap hari mau kusiram semuanya nya mawar melati kus semuanya mampus Lagu selanjutnya. teringat lo elek mentu lambene rapi kowe iki lagu iki tak tak seko uduk iwak tongkol seko uduk iwak tongkol ngantuk sekelangkot ngantuk sekelangkot tongkol ngantuk cekelan tongkol ayo sampai sangat ke Mas Lurah Ampura Bulan Spesial kagem Pak Lurah.
semene wae. Iki jane penyanyi apa penari latar? Sing penyanyi nek penyanyi kan betul mik nembange Pak Riko nggih. Ya kok ini anu apa iki jenenge tariane stripis. Asem tenan kowe. Mulakno dadi MC kok aja males wayahe nyambut gawe. Lah kan miku mati lho, nono iki mik dipateni anggere kosek nek cerewet ae. Apa ya enak MC bisu ngono kuwi. Mike mati nih. Kowe iki nembang-nembang aja joget stripis ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Sudah Mas. Yo yo. Nano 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 nano. Bareng sampun apa panggihan bagian jaluk rata nyambut gawe kok ya gagahan ngono kuwi. Poplok sisan. Ayo kene. Nanti. Tak rene lho. Bojo kok galake kaya ngono. Ngono bojone betah. Cara aku tak tinggal wae golek bojone aku. Tenan. Bene. Kan ya kowe iki lho cencing, kebangetan men lho iki. Ketanur kane epa kabeh lho. Mulakno muni yo Mas, wayahmu nyanyi ki muni yo. Rokek tak tampa Masno nggih. Rokek kula tampa. Nggih Pak RW nggih. Ya wis nang kene bagianmu. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan semuanya, mboten nyawer duit, mboten napa-napa ning kula rokok kula tampa. Napa Pak Lurah? Oh digarap jaranan nggih. Oh nggih. Niku ajeng jaranan. Oh nggih. Ayo. Lah kae lho Pak Lurah ki. Lo. Wis aku iki. Ngono kok lemah ngono. Sing nyanyi aku isin ki. Apa sawo gletak ae. Lah iya to, jarene MC. Iya, Mbak. Betul sawo gletak ae kali. Wis sore kok sawo gletak bareng. Ndandi. Bareng sampun pepanggian. Ora. Ditabahi topi piwi iki nek MC bengok bareng. Ayo. Mas ditanggap ki sing tenanan. Bareng sampun pepanggian. Mas Boker.
Digarap jaranan jenengan lo Mas. Pengendang Nah, ya, ini. ta. Ya. Pengendang ae. Sing Iki bayaran lo Mas, iki bayaran. Kowe nih. Pi, rapi. Bareng sampun pepanggihan. Loh, jarene kampung tansah suwung. Loh. Nganti wekdal perpisahan. Anane cerpada tresnane Mas Boknya. Piye? Awas. Tak sawang kae saka kadoan agem sambet tindakan payungan Malurah. sapa kae sajake nate tepungan ate kota mitra tapat tiku pangkring biyen ayu kulitane kuning nek samono Loh. mong montang manting besok kak Mas Fokel sawangan apa pangkuwi besok aku bisa nyantai katon ngene solas laga musarwa prasaja yen ngendika sajake ora ngoyo wara nyoto bisa itu marem entuk ta entuk Pak RW sih Pak RW Pak RW Pak Tito badhe tindak pundi Pak RW Pak Riko Pak Riko mau kemana kok buru-buru sekali mau kondangan lagi makasih banyak Pak RW Pak Riko matur suruh Pak terima kasih Pak semoga suruh reot lagi Pak oke sembah nuwun Pak terima kasih Bapak Pak Ji terima kasih Pak Ji
ayo. Ayo pasukane. Purwokerto bergoyang wase. Ayo Pak. Mbak Icis maju. Ayo Mbak Icis. Yang dari Banyumas monggo. Purwokerto. Pak Kardi putar sini monggo. Ayo Pak. Anak di mana anak kambing saya. Karepmu ora lega ya karepmu. Mas Jack, pokoknya bar wuyung niki iso ra iso eling-eling pokoknya. Ya kan? Ben padha ngebek kabeh iki. Krasa ya karepmu ora krasa ya karepmu. Matur nuwun. Bos ora. Ayo bosku. Si. Wuyung ya karepmu ora wuyung ya karepmu. Pak Karsono bingung ya karepmu ora bingung ya karepmu.
Piye bos muda, bos Darsono. Konveksine kuwi maju Iki. ning Kemayoran. Amin. Ah, Masya Allah, iki bos kabeh toh. Iya. Bos orang. Jangan lupa. Ayo bos. lo. Iya, sampean melanjutkan iki bos ora bagian sor. Kok bos Darsono mengke wonten pantalo gending, orang- jarum-jarum orang apa kelar eling-eling. Dodoko Soma apa ra krasa apa Kaya Bang Jack, piye pokoke malik ning Banyumasan